Guys. Salju. Ora ketok pi. Ya iki salju. Salju. Salju ta. Iki salju. Asli ya. Aku mau setere telan bengkong apa galek lho, setere bengkong. Bengkong. Kowe ne iki mau lho, wet kena ning kene blar. Aduh buwok ini koyo diatem wong. Benakno kono. Nek kono. Ora, paling setire miring iki. Iya. Kene wes ae yo. Mendol ambek emput. Nyam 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 nyam. Review. Nyam nyam nyam. Iwak kentang, Bro. Di kerengan. Cok ndodok emang keprosot lho, Bu. Iya, Lek, ada rono lho, Lek. Yo ngono. Ndodok mangan ambek metu lho. Kalok ya. Nikmat Mas Jono petele. Coy. Kenikmati mangan pecel nih nang alas. Wis parah iki mangle jare aku. Ya paling parah, paling ruwami. Terus badai pasir biasa kan enggak tahu ah. Kenceng apa kene? Apa salah rute lali pertamanya? Kencengi rute lawas ini. Lah kencengi rute anu. Kok ya dewe jelas man. Liane mulai kape kali. Nyocok nang oh iku lek terus tembus kene ya jempingan tiba iki kene ya
sport cross ah. Tolong pul. Kita pul foto.